sinau basa Jawa materi ukara baku, gagasan baku lan gagasan tambahan. Sadurunge ayo padha maca basmalah luwih dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Supaya bisa nentokake ukara baku, gagasan baku lan gagasan tambahan, bocah-bocah maca dhisik teks ana ing buku paket kaca 12-13. Wacan ing dhuwur kedadean saka patang alinea utawa paragraf. Saben alinea utawa paragraf kedadean saka sawijining ukara baku. Dalam bahasa Indonesia disebut kalimat utama. Lan pirang-pirang ukara katerangan. Dalam bahasa Indonesia disebut kalimat penjelas. Ing ukara baku iku tinemu ide utawa gagasan baku. Dalam bahasa Indonesia disebut ide atau gagasan pokok. Teks iki kedadean saka patang paragraf. Iki paragraf ke-1. Iki paragraf ke-3. Iki paragraf ke-3 lan iki paragraf ke-4. Saben paragraf kedadean saka sawijining kalimat, sawijining ukara baku lan pirang-pirang ukara katerangan. Artinya, dalam satu paragraf terdiri dari satu kalimat utama dan beberapa kalimat penjelas. Contoh, paragraf ke-1. Ukara bakune yaiku Museum Ulen Sentalu mapan ing Jalan Boyong, Taman Wisata Kaliurang. Dene ukara katerangan ukara sing sakliyane ukara baku. Adohe kira-kira 20 km saka kutha Ngayogyakarta. Prenae saka Ngayogyakarta ngalor liwat Jalan Kaliurang. Tekan gerbang Kaliurang ngalor kira-kira 2 km tekan Pratelon Patung Udang Lempeng ngalor. Udakara 500 meter ana pratelon maneh banjur menggok nengen 700 meter wis tekan Museum Ulen Sentalu. Nah, mulai saka ukara iki tekan ukara iki akhir paragraf. Iki ukara katerangan. Ing ukara baku mau tinemu ide utawa gagasan baku. Gagasan baku saka ukara iki, gagasan bakune yaiku papane Museum Ulen Sentalu. Papan kuwi panggonan atau tempat. Saiki paragraf keloro. Ukara baku paragraf keloro yaiku sing iki. Museum Ulen Sentalu didegake dening Yayasan Ulating Blencong wiwit taun 1994 lan diresmekake nalika taun 1997 dening KGPAA Paku Alam 8 Wakil Gubernur DIY ing wektu iku. Iki ukara baku. Dene ukara katerangan yaiku ukara sing sakliyane ukara baku. Yayasan Ulating Blencong iku kagungane keluarga Haryono saka Ngayogyakarta kang disepuhi dening Paku Buwana 12, Paku Alam 8, GPPH Puger, Gray Siti Nurul Kusumawardhani, Hartini Soekarno lan Samuel Wedya Diningrat. Nah, saka ukara iki tekan ukara akhir paragraf iki jenenge ukara katerangan. Ing ukara baku mau tinemu ide utawa gagasan baku. Gagasan baku saka ukara iki, gagasan bakune yaiku sing ngedekake
Museum Ulen Sentalu. Supaya bisa luwih jelas, bocah-bocah bisa nulis digawe kaya tabel sing ana ing buku paket kaca 14. Tulisan ukara baku atau dalam bahasa Indonesia disebut kalimat utama lan ide utawa gagasan baku. Dalam bahasa Indonesia disebut ide atau gagasan pokok ing wacan kasebut. Ini paragraf pertama. Ukara bakune iki mau Museum Ulen Sentalu mapan ing Jalan Boyong Taman Wisata Kaliurang. Dene gagasan bakune yaiku papane Museum Ulen Sentalu. Ukara baku iki jelasake tentang papane Museum Ulen Sentalu. Paragraf keloro. Ukara bakune Museum Ulen Sentalu didegake dening Yayasan Ulating Blencong wiwit taun 1994 lan diresmekake dening KGPAA Paku Alam 8 Wakil Gubernur DIY wektu iku. Iki ukara baku dene gagasan bakune yaiku sing ngedekake Museum Ulen Sentalu. Ukara iki njelasake sing ngedekake Museum Ulen Sentalu. Saiki tulisan ide utawa gagasan baku dalam bahasa Indonesia disebut ide atau gagasan pokok lan ide utawa gagasan tambahan dalam bahasa Indonesia disebut ide atau gagasan penjelas ing wacan kasebut. Paragraf 1. Ide baku paragraf 1 yaiku papane Museum Ulen Sentalu. Dene ide tambahane jelasake arahe Museum Ulen Sentalu. Nah, iki mau jelasake kalimat baku atau kalimat utama iki mau jelasake papane Museum Ulen Sentalu. Dene kalimat penjelas iki jelasake arahe tekan Museum Ulen Sentalu. Saiki paragraf keloro. Ide utawa gagasan baku paragraf keloro yaiku sing ngedekake Museum Ulen Sentalu. Dene ide utawa gagasan tambahane yaiku njelasake sing kagungan Yayasan Ulating Blencong. Nah, paragraf keloro iki ana ing ukara baku njelasake sing ngedekake Museum Ulen Sentalu saka iki nganti titik. Dene ing ukara katerangan jelasake sing kagungan Yayasan Ulating Blencong. Nah, mengke bocah-bocah latihan nglengkapi paragraf ketiga dan keempat. Lan lengkapi tabel ngisore paragraf ketiga dan keempat. Saiki ayo ditutup kanthi maca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.